Nduk, iki tetoke kuwi dadi sirone ngaku Wiratmaya, Nduk. Turutana brantanipun Kakang Wayu. Nalika semana Rama dawuh yen sliramu karo aku dudu apa-apa. Sliramu ki mung kadangku tok, dudu kadangku Sinawedi, mula aku wis prasapa iso aku palakrama nanging yen wanita kang ana sandingku iku kejaba sliramu Sri Uning. Turutana brantanipun Kakang Wong Ayu, Rekma memak ngandhan tresnaku sundul wiyati diajeng Sri Uning bumi karo langu cenekseni Wong Ayu yen sliramu kuwi tetep dadi jatukeranipun Kakang Wong Ayu. Nadan aku Prambanan aku Jakarta ning kene bareng-bareng karo campur sari kencana laras, wah tobat. Ngandika watu diajeng Sri Uning, sliramu ngerti Wong Ayu tenane sliramu kuwi dudu kadangku dhewe nanging kowe kuwi putrane Ki Temenggo Wangsapati kang wis gugur madaning palagan nalika semana tanding tiyasa karo Adipati Urubisma Wong Ayu. Mula aku nibak kadang karo sliramu kuwi ora jeneng aneh ora jeneng ugal, aku tresna banget marang sliramu Wong Ayu Leganono brantane Mikol Sukati atol-atol kangeni banget ra iso ngumpul ora iso ngumpul payo manjing Taman Sari sliramu ora perlu dimarangpun Kakang nadan pun Kakang iki karo Rama Adipati Suralawe didhawuhke karo Dewi Kumalaretna nang pun kang ora tresna Wong Ayu tresnaku marang sliramu tenan jare kowe njaluk apa tak turuti njaluk emas ginepeng supaya dienggo tapen kowe tak iyasaki yen kowe gelem ngladeni kang dadi kersaku Wong Ayu Allah Rina
ngece sing teko jebul sikuteng hey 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 dek mau bengi terus montang manten ra iso loro atiku tansah isian amarga eling bubar sumanding mutiara dadake lenjer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo lilang-liling tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikuteng hey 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 mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sumanding mutiara dadake lenjer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo lilang-liling tak awemu tansah ngece sing teko jebul sikuteng nggih matur nuwun